emanipun yayi wis akrami Oma durung sun ingkang anggarwa wong ayu rujit wae randene maksa syukur jebul nimas uga nanggapi ayuta sambung rasa nanging wanci dalu tan ana ingkang ngrubeda nyuntak tresna najan mung srana piranti gambarmu uga ngeklo sing gedhe ngapuramu mas bapujanku jejantung hatiku sambungku mung wanci kalu berbeda saremu kalawan garwamu kang rakit
indah boyo yen to sida urip lan andika mesti bagya mulya yo lahir putri Sulistya terus bisa yuwana dika kaweh rono ngapuramu nimas pepujanku jantung hatiku tambungku mongwan didalu rupeto saremu Tanti